Aku ke wong lanang kurang opo aja nih, kurang sabar wie. Kon nyapu, resik-resik omah gelem. Kon asah-asah ya budal. Kon umbah-umbah ya panggah mangkat. Ngono kayak isik digalai ae. Wong lanang di sing kuat kaya aku. Wes lunga ora pamit pirang-pirang dino. Ngono kuwi nek apa-apane sapa sing tanggung jawab? Oh, lah kae menungsane jedul. Mulih dhewe. Liren paling jinan. Aku wis meh gawe laporan berita kehilangan ning RT. Iki malah mulih. Mandek sik, mandek sik. Kowe ket ngendi ae? Lungo pirang-pirang dina ora pamit. Hei, sapa? Nyekeli sapu. Darahe tukang kebon kowe. Aku ki bojo. Aku ki bojomu lho, Yen. Bojo apa? Ora aku ndek bojo, ora kaya kowe kaya comberan ngono. Wis ngene aku turu ae. Gini yo Jenny atik mulih-mulih kaya ngono. Jenny. Jen. Jenny. Oh, lah bongko wong iki. Jenny. Eh, tangi yo. Jen. Mambu nogo iki. Oh no. Wedok kok ulane ke jerapah. Pirang-pirang dino ora mulih, bareng mulih malah arep bongko. Lah kowe iki melu sing apa ke? Pemandu-pemandu kae to. Wis, kira kena diterusne lek iki. Bongko-bongko kowe. Wis, aku arep lunga. Hatiku remuk. Harga diriku sebagai wong lanang kaya tidak. Hambar hatiku. Kaya musim ketiga. Ora oleh banyu. Wong lanang aku ini sebagai panutan. Aku ora oleh lemah. Aku wong lanang sik enom ya bagus ngono kok. Kira aku ora iso mbales. Terus-terusno yen. Aku ya iso ning njaba kaya kowe kuwi. Okeh wong wedok ngenteni ning njaba. Budal. Jan tenan. Ini yo mataku iki. Wis rong dino iki lho. Ati kur keduten ae. Jan-jan arep entuk opo to iki? Nek jarene wong dhisik iki arep oleh opo ngono pokoke iki. Mae barang iki yo ngandi. Jenenge ditamoni mbok yo digaek-gaekke wedang ngono to, Mak, Mak. Kayak gue gini yori, tak rungok-rungok neket pawon kok ngumpiang ae ket mang. Apa arepe diam to? Nyo, kopi? Matur nuwun ya, Mak. Oh no. Iki jan-jane kopi opo to, Mak? Mak. Ate ruasane pahit jlewekit ngene iki. Kaya putra wali ae. Janjane mukae gula apa ora to, Mak? Ora, Ri. Kuwi mang, aku endene ora duwe gula. Gulaku dirubung semut. Lah kowe iki apa gelem tak gekne kopi nganggo semut? Wegah to, Mak, Mak. Mosok kancane kon ngombe semut. Eh, iya, Mak. Pirang-pirang dino iki lho.
mataku itu kurang keduten nih. Janjane arep oleh apa to, Mak yo? Matamu. Iya, Mak, mataku iki lho. Iku tandane arep oleh rezeki. Arep oleh duit, Ri. Apa, Mak? Arep oleh duit. Alhamdulillah. Berarti nek janjane arep oleh duit, wis ben keduten terus, Mak yo. Lah kowe mang isu-isu kok wis rening mang ngene apa? Apa njaluk duit sandal? Ora lho, Mak. Aku rene iki mang. Sik yo, Mak. Enek telepon penting iki. Nyapo tumben-tumben menelpon? Wong ora biasa-biasane lho sampean telepon. Ora lho. Aku antek ngantek gumun karo Bu Nari si Kawul Damen kuwi. Gek nyapa ya meneh nggone mboke iki. Kuwi lek ora njaluk madang, njaluk kopi. Lek ora ngono ya tawa dagangan. Sik. Antek nelpon barang ge opo sing diomongne ge? Heh? Saiki? Yo ora iso saiki to. Yowes, tak mulai. Malah dipateni. Ngomong rumbar lho. Jane mutung tenan iki bocah. Yowes, Mak. Aku tak pamit sik yo. Soale penting iki. Dek iki nyokopine entekno. Timbang lebar. Yo, iya. Wong sengaja iki kira tak kei gula. Arep kuwi njebak Bu Nari. Ibake malah kon ngombe aku dhewe. Yo iki jenenge senjata makan tuan. Nyopo? Oh, ora ngerti nek wong ning kene iki. Batur arep dipateni. Heo. Nyopo? Oh. Mbok, si Bu Nari Kawul Damen ki mang rene nyapa? Iki ta njaluk kopi. Tapi tak gekno kopi ora diombe, malah kon ngombe aku. Lah apa ya kur ngomong ngono tok, Mbok? Iya, iki mang anu. Jarene ngono critane motone keduten wae. Mari ngono terus oleh telepon. Ya terus mulai pamitan. Sik. Lah nek motone keduten gini yo ta, Mak? Jarene critane arep oleh rezeki, arep oleh duit. Weh. Lah berarti ditelepon ki mang selak arep nampa duit. Ya mbok ngono bae. Wes aku tak pamit ae tak nusul Bu Nari yo, Mbok. Iya. Lah Bu Nari kuwi lek oleh rezeki ora tahu cebret nyang kancane, Gek. Lah ki engko lek nampa duit tenan, aku ora kebagian. Iya to, Mak? Ya. Aku jane Mak apa Mbok to nyang sampean iki? Ya sakarepmu Mbok ya kenek, Mak ya kenek. Lali aku. Yo wis aku tak nusul Bu Nari. Yo hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh alah. Urip kok eneng-eneng ae. Bocah kok ya aneh-aneh.